Merti Telogo. Mereti Telogo. Telogo, ora Telogo, ora Telogo. Ya Telogo. Telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak Merti Dusun podo. Padha. Oh ya. Merti Dusun Rasulan nek cara mlekon nang kene Merti Telogo. Merti Telogo, podo-podo semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Heeh. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenenge? Doa. Basa Jawane, pandong apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Luweh aku yo bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep warga Blekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandurane iso subur. Amin. Toyone kathah. Terusane dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh, aku bakal ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesi Telaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, Telaga kuwi dienggo tadah udan, nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak, toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, iki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Karane wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disangguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Kecuali nek mereka memberi ndak apa-apa. Kalau beli enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Tunggal sih, yo. Ayo Mbak Elisa gentenan, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Yo iki Mbak Elisa, Sinden sing nek kon basa Jawa ting pletot ora karo-karo. Yo wis ben ora apa-apa. Latihan sik, Sugeng dalu sedaya mawon warga Blekonang. Masih ketemu lagi. Banter kleru. Blegono. Blekonang. Ayo cah milenial iki ya ngene iki. Blekonang. Seno is in the house. Seno is in the house. Gupa. Sapa? Ayo, wah, anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa? Mangayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dulu ya, Pak? Dudu, mereti apa? Merti Telogo. Mereti Telogo. Telogo, ora Telogo. Ya Telogo. Telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak
merti dusun padha. Padha. Oh ya. Merti dusun rasulan nek cara mlekon nang kene merti telaga. Merti telaga, padha-padha semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Melek. Heeh. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, Iya. ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenenge? Doa. Bahasa Jawane pandong apa? Harapan apa bahasa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Luweh aku ya bingung. Kita Pak. Pengaceng-aceng piye? Pengajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep. Pangarep-arepe warga Mlekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandur. Sing tandurane iso subur. Amin. Toyone kathah. Terusane Sing mengko dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Nah, iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesi Tlaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telaga kuwi dienggo tadah udan, nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak, toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, ki engko wis Ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh kok. Karane wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disangguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Kecuali nek mereka memberi ndak apa-apa. Kalau beli memberi enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Nggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Kondur njaluk aku. Yang njaluk ning tanganku ning dhuwur. Nah, ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener. Kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera. Salah. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the seno ning jero omah. Iya. Seno ning jero omah. Iya, Dek, ya biyen pertamane sadurunge nyinden Dek nge-rap kok. Oh. Nge-rap ya padake. Lagune Keras Sakti po leng gawe aku kuwi. Piye lagune Keras Sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Sesek kok iki kok seekor seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Pak Camat puskesmasnya tidak mboten iki. Ka puskesmas kenapa? Katoke kok kaya pekok gitu iki. Kok pekok to? Lah wong iki tak kok nyinden malah coba jajal lah bahasanya. Yo apik yo Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngacungi jempol kuwi lagu Keras Sakti. Asuseno is in the house.
Suseno is in the house. Wis ben engke wae, sak omong-omongane pokoke. Ya. Nggih. Nembang apa? Soan samnika menembang kan menapa? Ya ya, podang kuning ana, Podang kembang rawi kuning ana. napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Men pengendangnya diganti sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Tembange apa? Gerajagane. Oh, duduk lan andong-andong. Kula andung-andung iki terlalu cendhek. Ya ora apa-apa sing cendhek-cendhek wae. Ora sing dawa moh aku ora cendhek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh, iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to. Ya. Lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Apa? Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mburguyu lho. Ayo caedian. Ki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Lah iya Cah ning nom-nom saiki seneng wayang lagune kulit. ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya deh. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku mbiyen sadurunge dadi Geleleng dalang. tenan. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Mangga. Oke, niki mau ngangge mbawa. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Ya. Pinter apa? Pinter njaluk duit. Nek nyuwara ya apik ya, Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedeg wingi-wingi. Nyeram biai Gendere iki tabuhan jo. Kilangane enggok kok. Iya. No suan tara banyu wangi kulon gunung. Hati-hati lho, cak suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Kulon gunung wetan segara Ya, kowe senengane rak marai Pak Camat Kundur to? Pak Camat. Oh iya berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindandrung nyuwarae njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak selak jaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggawa dhuwit berarti ne.
kang kalewian kang kalewian lewian Blambiangan belambiangan monggo ya aja takon susah senang disangga Pak Sendok wis ngadeg medun meneh ra sida sapa Pak Sendok Pak Sendok ki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal iya tanah India tang gedhekke tang ya tong tang tong kuwi gedhekke gumelyaring omong gumelyaring Taman Sari Taman Sari Nuswan Toro ya jogeti sing pas lho ning joget ora maton iya nek ngerti rong reti aku pas Denko rong reti rong tau sinau bareng mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko ya wis tapi ya mosok ngapalke sewengin dasku buyar ya Pak ampun nek dase buyar mau tinggal ngomah nek tinggal ngomah piye le nyinden mosok awak ketok mau arep nyuwara dadak bali sik iya njupuk ndas monggo ya
sisiran Matur sembah nuwun. Ya di ngapura isone joget kaya ngono. Iya. Agene kowe lek joget yo ming kaya Kerasakti. Ya ora apa-apa. Ning jondal-jondil ngepaske kendang. Gelangku tak gelangku tak. Nya sarone ya do ngopo ki menak nak. Gelangku tak. Kleru. Ya ora apa-apa. Karang ya urung pengendange ya saka Banyuwangi dadine ya balungane kudu saka kono. Mula ya do dinggatke mrono wae apa piye no? Ya. Ya aja kan ya. Iya matur suwun. Ya. Ya iki genti panjenengane Mbak apa sapa jenenge iki Mbak Rido. Ya saka Majenang. Ki Mbak Rido ki ya jumeneng mangarep. Ya iki basane basa ngapak dadine ya kudu ngati-ati ya. Priwen, Pak? Ya ra kepriwen. Rika tuli takon mengarep ki takon nembang kaya kowe. Takon sapa? Tak apa ya? Priwe sih ngomong apa Nek takon nembangi basane kono apa? Diperintah. Diperintah tuli nembang sing apik. Oh iya. Cara Banyumasan bae. Ya. Apa rika arep cara Sunda? Sunda bae ya. Hah? Sunda bae. Sunda bae. Ya. Ya. Sunda bae sing apik. Ya. Ya. Apa? Bajing loncat? Iya. Bajing loncat apa? Bajing luncat. Bajidor kahot. Bajing kahut. Kuli bajinge wis kesel ora mlumpat-mlumpat. Ya sing apik-apik sing bajidor kahot sing supaya kancane bisa latihan. Iya, bajidor ora apa-apa. Ya ora apa-apa dibawani. Tapi nek nyong urung bisa joget. Ora apa-apa, paton gulung-gulung ora apa. Iya. Gulung-gulung kayak ombak. Iya. Kuli ayo dibawani maring apa bajing luncat enggak apa-apa, ora apa-apa mangko terus mlebune bajidor kahot kaya kowe. Oh iya, kayak gue. Iya. Ya jajal ya. Aja jajal ki wis pentas kok jajal. Rika ora tau jajal apa kepriwen? Nyonge jajal mesti tuku, ora kaya Rika, jajal-jajal ora tau dituku. Wis nyongat nembang, Pak. Ya, wis nembango sing apik. Ih, apa kenapa? Apa? Apa pada beding? Bisa ora apa-apa kok. Ribet timen Rika. Temen udah timen. Temen ya timun ya terserah pokoknya. Pak sing seru ya lah. Apanya? Nah. Ah, sing seru. Iki sing kendang sing ngender wis lemes. Pengen kaku, Pak. Ajari kawarai kaya kowe tuh. Jerene lemes. Bocahe nekate ora jamak-jamak, terus nek gelem dikakokna, Rika malah bingung. Tulis suarane apik timen isa keder-keder kaya kowe ya. Udu timen. Temen. Iya, apik temen. Malah mendesah-desah. Ora, nyonge ngrungokne suara Rika ki kaya melu nangis kaya kowe. Oh, mung lagi mendesah. Suarane kaya wong nangis, kaya kelaran-kelaran piye tuli nangis. Iya, kena lara kok, Pak. Iya. Nggo nembang lara gulune. Terus nak aja cerewet.
ngomong mbok darani cerewet. Ya aja kaya kowe, tulis seniman aja kaya kowe, aja nesonan. Aja jengkel. Aja jengkel. Iya. Ini gampang tua. Talaga sakawaya rembeci di tengah lewu Dia kumaha junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan ngancik di negara dina Sunda ya nganggo diringi cara ngene iki ya Mak. Iki nek carane Yojo jenenge jineman. Oh iya. Cineman. Iya, cara Jogja. Oh, cara Jogja. Iki jenenge jineman. Iya. Nyong ora diapusi, mbok ora dilemboni. Apa? Ki ora dilemboni, asli temenan jenenge jineman. Iya, jenenge jineman. Dilemboni ki apa sih? Dilemboni diapusi tegese, Pak. Oh, diapusi. Iya. Kuwi rika muni dilemboni nyong tratapan. Nang apa sih krungune dileboni mesti. Maksud nyong dalange lah. Lah ya kayak kowe. Yang bisa maca pikirane Rika. Rika bisa maca pikiran nyong. Ya bisa. Rina bisa saiki nyonge mikir apa? Mikir nanyang, Mbak. Rika tuh lagi gedean rumangsa ya. Ya men sing penting pede. Iya, aja kayak kowe tulis blas nyong ora mikir Rika. Ya ora apa-apa. Nyong mikir piye kancane akeh timen, sindane akeh timen terus ngesuk kuwi nyong keturunan pira. Wis ora apa-apa, Mang. Ya ngesuk nganu wayangane nganggo MP3. MP3 apa ki? Kae lho radio apa sing diputer geneng. Sing diceklek moni kayak gue. Tuli ora usah MP3 Rika bae tak ceklek mesti muni. Nyawa nggak diceklek ora moni kok meneng bae. Ya wis apik kuwi apik. Yuk dados bajidor kahon. Mangga. Dikala di paling jelajah dang
Sing ngakon pindah anu slendro sapa? Iya. Tetep pelok. Iya. Bukani kendang. Bukani kendang. Modernisasi desa ben desa kene modern no. Ya. Sing kur-kur diaturake. Mangga Mas Mantri mangga dipun bukani kendang, yuk.
pamundutan saka panitia modernisasi desa ya wis gek dipindah slendro ya wektune wis ngepasi ya ayo no awak dhewe bali leladi ngesaning Sun Prabu Duryudana mengko ana pamundutan sing urung iso diaturake neng gara-gara ya yo matak derekke yo nggir saweko risang patih anata prajurit baris nyawijiku kalang ing tekad pindha alun samudra katyubing marutawa kawan guntur ketuk wosaweka kabyarsa Prajurit